Aja maju, aja maju. Jangan mriku. Kok malah kecer kabeh kok malah. Pokoke nak manis ngeten iki. Aku arep nguyuh le. Aku kaya ditutne sepur le. Entakane sing penak. Ayo coba. Entakan iki. Entakane. Set. Tecus. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yuk. Tekmu tekku tekmu Tono tekku. Iki lho senek 6 sasi lho kowe ora iso-iso. Kleru terus. Nek Nek kleru ya lucu lho, Mas. Aku nglatih ngene iki cah loro ning omah turu sak wulan dadi ya. Dadi apa, Mas? Dadi apik. Ya dadi tukaran karo bojoku dadi ya. New budaya Jawa. Proce. Santoso. Balungan. Masange, ini kita coba kekompakan dari grup niki CCTV Kamedar. Oke. Coba teman-teman hadap sana semua. Wah, nom kabeh. Kita harus kompak pada malam hari ini. Kalau tadi adik yang sana yang cantik itu bisa velocity, kamu jangan kalah sama yang kalah, oke? Coba ya. Ayo. Masa karo lungguh, Pak? Masa aku. Pak Cil. Masa karo lungguh? Sama duduk enggak apa-apa. Yang penting velocity-nya bagus. Oke. Kari manis. Kowe melok ora? Tak cowokot mana. Coba. Kari manis. Kuryang manis nambyai kula. Yo, napa kowe gondri kome kersekulo sinden semua bude melok de bude nyanyi yo melu iki pacare melok Pak Sekdes tak kokon velocity. Pokoknya dhuwur. Pokoknya seneng ngono ku. Ketua panitia harus ikut. Ayo coba. Bude nyanyi. Bude. Melok. Aja maju. Jangan mriku. Kok malah kecer kabeh kok malah. Pokoknya nak manis ngeten iki, Bude. Manis ngeten iki. Kok malah kaya leak. Mohon maaf Bapak, biar kita kompak pada malam hari ini, oke? Coba ya. Pak Dalang, Sinden, kalih bapak-bapak yang di sini. Kompak ya. Yuk. Iki dalange kudu manut dagelan. Oke. Kari manis, kuryang manis ramyai. Asik. Tepuk tangannya mana buat bapak-bapak? Wes yo wes, mriko mikir sekulo. Luar biasa. Enek sing iki sinten? Tukang siksa kurung iki mau. Sapa? Ayo, sapa sing urung? Siksa terus kok. Kancane do. Sapa sing urung? Ngadeg. Ngadeg. Mergo kancane wis bayar. Ngadeg. Dalange wis lho sampean Siksa ngadeg. Tak ngadeg. Sing bayar lho melo. Ayo. Ngadeg, sing ngadeg. Ya. Ayo. Kari manis. HP. Mesem. Senyumnya mana saya? Mesem. Karo mesem. Iki jane menungso apa barongan iki? Pak, meseme kaya kari manis, kuryang manis nambyai kula. Wes yo wes, ati pikir apa kerasa.
dalane wis budhe ketoke kurangen gitu. Enggak langko bude. Anu masalahnya dalane jeblos, Bos. Tak dirasa. Nuwun. Mboten usah aude. Mboten Jenengan nganggo au mriki ses ngeten iki. Soale umure iku wis entung ya, Umure Pak. wis anu, mohon maaf Mak Cange. Pripun? Kula mangke lak teng mriku mesti teng mriki bengok-bengok. Betul. Kula teng mriku napa teng mriki? Mriki mawon. Mriki mawon. Ah, luar biasa. Coba aku takon ibu-ibu ya. Napa? Ibu-ibu kelantar mriku napa mriki? Dek, sampeyan ning kono dikon nunggu genset. Nyantai mawon. Ora ngono. Ning alhamdulillah Mak Cange. Pripun, Cak Resik? Ini suatu acara yang sangat luar biasa. Betul. Dalu punika acarane nyadran. Sadran. Leres nggih? Nggih. Niki tingkat napa RW? Duko. Tingkat dukuh iso nekakne percil. Tepuk tangannya mana untuk Luar dukuhan? biasa. Matur mbak nuwun Pak Cari. Wah, aku jan gumun le. Gumun tenan aku rene. Nyapa kok iso gumun? Iki nanggap percil kayak ning nggon sawah. Ya sebab ngerti ngono lho, Pak. Mbah Cari piye karepmu le? Sebabe apa kok iki panitiane nanggap percil di tele sawah? Lah, nyapa? Sebab ngerti bintang tamune anakan kodok. Ya ora ning ngono, jane kudune lak dikene gondi lho, dolan to dalanmu jeblos kabeh lho. Mlaku serut. Kuwi mau bekasku le. Napa? Bekasku ta? Oh alah. Lah, Lunyu. lho niki kok anu ning sikilan jenengan niku wau. Lah kok sak gajah-gajah. Kuwi mau ya aku mlaku kebleseng nang kono. Oh ngoten. Terus tak peresi supaya kowe ben ling Ben dalan. sekeco. Heeh. Oh nggih. Oh, Ning apa? Mak Cange. Pripun? Niki acarane napa namanya? Nyadran nggih. Nyadran Jenengan dan pung peringatan. pinten teng mriki? Hah? Pung pinten teng mriki lho, wayangan teng mriki lho. Nembe pisan iki. Loh, masa lagi pisan iki? Piye to? Sampeyan aja ngapusi lho. Sampeyan aja ngapusi aku lho, Man. Akeh pisan iki. Masa Ora sampeyan iso. lagi pisan Oh, Pak Cari lo ngomong sampean bolak-balik Bolak-balik rene Aku kok. ora tau mbojak. Aku bolak-balik rene kuwi utang Pak Carik. Ora kok mayang. Pak Cari Bang Tidil. Oh, Bang Didel. Berarti sampeyan utang Karena saya sama masyarakat sini niku pun klop. klop-klop. Wah, awakmu wis ping pira, Mas? Wis bolak-balik ya ping ya Lima. bisa niki lho, bisa niki. Lah ngono kok mbok tekoki drijimu. Oh, tapi kan apal kula wilayah mriki. Apal, nggih. Basa kene, walah kowe. Apa iso basa kene? Basa Rika Ambinyong. Weh, piye to? Rika. basa kene kuwi sampean karo Wae, nyong. Sampean Rikahi kowe. Lah ya ki Rika to. Rika kuwi kowe. Lho lah iya Rika Ambinyong. Aduh, Nyong iku aku. cel aja mung sini to. Iya to, sapa to Rikane? inyong Rika ki ki kowe. kowe. Lah iya kene Rika. Lah, nyonge aku. Lho lah iya kowe nyong to. Bener to. Iya ki. Oh, buduh. Sik to. Basa ngapak kuwi beda ya, Lah Pak. iya, aku lho Banyumas 4 tahun le. Tem. Berarti Aduh kok Jawa Timur kok kocluk. sampean iku aja ngetokno nak pekok ngono lho, Pak. Lah nyapa to? Awak dhewe iki Lah iya to. Rika Ambinyong ning kene iki acarane. biru. Rika iku kowe. Lah iya Rika. Ah, Nyonge sapa? nyonge aku. Lho lah iya. Rika Ambinyong. Ah, buduh iki. Ngene lho, Mas. Nyong iku aku, nak Rika kowe. Piye to, Bos? Coba diwalik. Lah iya dong ngono. Nah, nek iki bener Nah, iki. jajal ngomong. Nah, nek iki bener. Aku ambek kowe. Lah Rika Ambinyong. Lho, piye to? Ngene lho. Inyong ki dapurmu. Terus Rika kae dapure kae. Loh, lah kok malah dapur barang iki terus piye? Masa Iku iki sak dicensete napa mboten? Aku ki dadi tok wong tua nganti memes aku pikiran. Lah piye to sampean sapa Rika Nyong kan? Rika ki Sampean melu nyong ora? Rika ki kowe. Aku Rika kan? Heeh. Nyonge. Inyong ki aku. Loh, lah kok nyonge loro? Iki piye to iki? Ngene lho, nyong iku. Aku lho omong-omongan karo Pak Cari lho nyonge mau siji. Maksudnya ngene lho, nek awakmu ngomong, Heeh. ngene iki dadi nyong. Heeh, nyong. Awakmu nyong. Ah, pelin-pelan kamu. Pelin-pelan kamu. Bosone ngono, Mas. Ah, kamu panggil Pak Purnomo pedot, kamu sudah pedot itu kamu. Pedot kamu itu. Iki Loh. Apa aku gak lho? Aku ganteng le. nyong iku aku, Mas. Nyong iku aku. Tuh, piye to bocah iki? Piye to iki bocah iki? Awakmu- Modelane Rika saiki nyong. Ngene lho, nek awakmu sing ngomong, tang, ngene lho. Nek awakmu sing ngomong, umpama awakmu ngomong karo aku, omong-omongan. Kalah.
Iki kan ora to. Awas. Babone teko. Awas. Aduh. Pon. Le, omongan le, susuku sik akeh ning omah. Aku arep nguyuh kok, Le. Iya. Omongan le nggonku Oh, pantes le cincing Nggih. Rika Ambinyong. Niki asarane Aku arep nyadran. nguyuh, Le. Aku kaya ditutne sepur le. Anu sok. Le, aku terno nguyuh sih, Le. Napa nguyuh kok sampean ora usah nguyuh, Pak? Delok-delokan ya, Le. Lah, mboten usah. Mbok teng mriki mawon. Mboten mriki mau niku lho, kalen niku lho. Oh iya. Acarane nyadran pun ngertos kula. Nyadran. Niki nyadran tuh luar biasa. Ora kebak malah napa niku? Ora lokak Ora lokak malah kebak. kebak, ora wuta malah wutuh, ora roboh malah bakoh. Bakoh. Alhamdulillah suatu contoh dukuhan yang sangat luar biasa. Nyadran. Perlu dicontoh duku-dukuhan yang lain. Betul. Acara kados ngeten iki karena kekompakan masyarakat menjadi acara semewah ngeten iki lagi ngoten. Niki mangke lah dukuhan lain niki nuwun sewu. Sing ningali niki namung dukuhan mriki mawon. Ora. Wong kene tok. Wong kene tok. Ora. Kae ora wong kene. Akon mulih. Kok mulai piye ta? Lah yo nanggap dhewe, Bos. ora ngono konsepe. Maksude ngene lho, masyarakat kene iku rukun karo tangga teparune, karo kiwa tengene dukuwe desane. Oh ngono. Dadi iki wujud kerukunane, apa meneh iki acara nyadran. Nyadran ningkatke rasa yakin, rasa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala sing paring rahmat, paring berkah, Nggih. paring ilmu, paring manfaat umur. Lah sampean napa macange? Allah. Lah jenengan napa nyadran niku lah jenengan pun Lho dawuh. nyadran niku ya Penting napa mboten? ya penting to, Mas. Pentingnya teng pundi? Merti Pentingnya dusun. itu menyukuri sing diparingi Gusti Allah. Ora, Allah. Nikmate Gusti Iki Allah. wujud syukur kok iki kok. Tapi kula teng mriki wau tanggapan kula teng mriki wau kalih. Kok Apa? loro? Mboten namung setunggal tanggapan Yo teng mriki. ndagel ta, Mas. Dagel tanggapan utama. Weh, Lah sing kedua, Foto karo ibu PKK ngono malah. Nek wong loro towek ambene remason. kuwi bonus nggih, Bu. Lah iya. Iya, Lah rada kok iki dadi peluwak ya kudu. Pelawak. Jenengan mboten dar, jenengan dar napa wau? Aku. Wonten maaman luar biasa. Apa Apa? daharane sing luar biasa? Ngomong pun lho. Wah, senggomo. Megono. Masa yo ngaten anyar. Megono diomongi Pak Sari. Megono. Kalau kesini tuh makannya napa? Megono. Megono. Nasi megono. Mbah megono. Wah, Ah. enak niku anu Pak Cari. Wah, niku panganan luar biasa. Oh, oh. Bahasan tak Kowe ciduk. mangan ora, Le? Lah kok kemeratak. Hah? Iki panganan nopo? Lah. Tak pangan ning cangkem nyelantak nyelentak le. Apa? Ngeremus ra gelem ngeremus. Jebul nongko dicacahi. Tapi luar biasa. Berarti lambemu ora lambe kuliner. Loh, tapi ikannya napa non sewu iwak sapine. Wah, atos ora uga. Wah, atos kita. Lah kowe tau karo. Sing mbok pangan mau dudu daging. Apa ki, Bang? Lah ya aku rene jenggong-jenggong. kemo kleru laos. Laos nggih. Saya kok atos begitu. Tapi nggih alhamdulillah saya syukuri pada malam hari ini. Maturun Pak Sari, terima kasih Pak Ketua Panitia Mas Hendri. Wau pun teng hotel ngobrol kali kula. Kita percil acarane emang khusus damel masyarakat. Niki mangke dibiarake jam pinten kula manut kali masyarakat. Nggih lho. Wayangan iki mangke buyare jam pinten kula manut kali ibu-ibu. Iki rencana, Mas. Wayangan kan buyare jam 2:30, dagelane nganti jam 5. Ha kuwi cocok. Cocok gitu karo pengrawe cocok. Ah, wayangnya tekan Asari, satu. mangke lek dagelane jenengan buyare jam gangsal, jenengan sukani ambulan kalih ke mriku. Iki cangkeme Awakku kok terus pasrah. Lah kowe yo ngono bos. Partai menghibur masyarakat. Iya, iya. Kulo makrufin sedekati. Iya. Bocah kok. Iki lho bocah. Oh, iki nek dia ngaji lho, Bos. Ayo, anakku siji iki lho, anakku siji iki jan nyenengke wong tuwa tenan. Iki mletek tenan le mripate. Ora mletek yo teke mletek lagi kok. Pikirane ngoten. Pikirane mocrot le ngene Tapi iki. nuwun sewu iki saya nembang setunggal mawon. Oh iya, nggih. Mangke kan Pak, iki nak ber ngadeg suwe ngene iki jane wayahe nukokno susu Anlin lho, Pak. Iki maksudku. Ben gak keropos. Iki rasa disusu alin, ditembel lem LT ku.
menungso kok mati. Sayang. Aku tak mulih wae. Mboten niki mboten. Mboten guyon. Tembangan Biasane kula niku lak sok-sok nembang Happy Asmara. Happy Asmara. Gitu. Nggih. Kalih artis-artis Irene Gea, Irene Gea. Niken Salindri. Betul. Kalih niki Bu Sun. Loh, aku Kok yo busun Lah disunnya yang ngene kok. Mak Sunyani. Ya Sun gitu. aku ki Nembang kene. artis papan atas. Wah, teng atas kala wingi teng tower 3 dinten. Dhuwur. Berapa Iki papan artis wis kondang ngono kok. artis kondang. Lho iya, biyen cilik aku ndelok iki. Lah yo ngrungokne. Lah ya biyen ning layar TV cilik lah kok saiki sakmene to. Lah mergo mbok mut sak bendina to le. Masa awakmu kaya buta. Lah ya. Coba Susu nadanya. aku. Coba Kakak nadanya coba Kakak. Kula tak Apa? nembang. Iya. Kula nembang kali jenengan Bude. Iya. Biasanya awakmu nak karo Happy mbok pangku lho. Ayo pangkunen. Ya mangku protol sikilku kok pecah kok. Ya Amin. biasane ki nek aku mbok pangku ngono terus jengat lho le. Sing jengat Gelunganku. Oh, gelungan nggih. Nuwun sewu. Niki nembangin napa Mak Cangik? Nderek, napa? monggo. Nderek Bude no. Oh iya. Lah aku pas nembang. Loh, lah sampean ning kene kok nyopo ora nembang iki lho. Lah aku kan delok kowe kok. Lah lan delok ya ning kono ae nyapa rene. Lah mos sak senengku to penonton kok. Sudah, jangan berteman. Sudah. Tengkar kok teman kok. Lah awakmu yo ngono padu ae. Karo anak karo wong tuwa nyanyi-nyanyi yo koyo. Oh, betimu karo. Cilianmu sing nusoni ya aku lho le. Nah, Bahasa gede kowe kok mirang-mirangke aku to le. Ora kowe. Kita ning kanca. Kok keling ngono kowe piye le? Ngali ngono ndek cilikmu sing rumati sapa, sing ngemiki sapa? Bude lho malah nyanyi Lintang Asmara. Kuwi nangis yo. Nangis ya awakmu. Seneng Nangis ngono. sindene kok nyanyi lho rumah saku. Aku ki nangis ya, Nangis, saking nggih. bahagianya orang. Nggih, selamat kowe datang kuwi. untuk nasi yang liwat. Terima kasih ya. Kuwi kuwi ana begonone barang lho le. Kuwi begono kuwi. Lah kuwi begonane kuwi mau. Nang pundi-pundi niku panitia nyemoni senengane. Nyemoni. Wayah dagelan metu, segone melu metu. Lah iya. Kok dagelan mlebu, segone entek. Ya ora wah apa-apa. niku Lah, jan kuwi enak resikone. tenan yo. Ora masalah. Nikmat tenan jan sego kala bendono ki mau. Magono. Begono. Kalau bedono rumah saku. Nembang napa Bude kula. Ada sing jenengan zaman kula cilik, jenengan kan teng jero keset niku to. Kaset nyuk. Kaset dia Kaset. Kaset ora ngerti kowe ora roh kaset romu YouTuber. Papan atas padake Lah iya, kaset. padane. Biyen gawene tak setel lho Mas. Kencing manis ngono barang kuwi lho. Cak Precil. Dalam. Bule nyanyi kersane lenggah Nggih. riyin. Nah, Kula nggih. ngemutaken Cak Precil. Pripun, pripun? Menika saking panitia ugi wonten adicara santunan anak yatim nyuwun dhateng kanthi sanget para ingkang rawuh. Pripun? Saged maringaken infak agem Wah! yatim. Anu. Napa niku? Niku napa? Mudah. Sorban Pak. keliling. Oh, sorban niku dikelilingaken. Ya. Nggih, Oke. nggih, matur iki. Aman. Nggih. Mangke pokoke di pertengahan mangke kula dalaken sorbane. Aman niku. Nggih. Kersane menika masyarakat penonton menika kersane tanek riyin. Iya, Nggih. betul. Dari perpindahan dari sinden ibu menika Nggih. Bude generasi yang generasi niki kalih nggih 90-an. anu sampean milih sing ndi Mas? Nah nek aku kabeh pilih aku. Masa pilih sing ndi Mas sing apik Mas? Pilih. Apik kabeh sidenku. Wah, Isi to. iki cowili. Cilik. Iya. Iki nomor loro. Iki sapa Mas jenenge? Cuwili kabeh lho, Pak. Dadi takoni dhewe to. Nggih nuwun sewu Mbak. Bareng asma sinten? Dek, sampean meneng sik Dek ya. Dek, meneng. Kono wis meneng kawit mau kok iso mbok. Lah aku mesane mengkis-mengkis. Mbok eron. Nuwun sewu, Nduk, Cayun, paring asma sinten? Nama saya Utsa Cenil. Apa? Utsa Cenil. Oh, iki tunggalane anu punane gethuk lho, Mbak. Wih, berarti gaweke teko tepung gaplek, Mas. Iya, sinten namine? Utsa Cenil. Utsa Cenil. Iya. Utsa Cenil pidalem saking pundi? Dari Sukoharjo. Sukoharjo. Nuwun sewu, Mbak Cenil ya. Iya. Mbak Cenil menika kesukaan daharan apa? Ya cenil kuwi, Pak. Tak tapuk lambemu lho. Iki ditekoki tenan kuwi nyapo lambemu. Sing dicokot kenyil-kenyil kuwi lho, Pak. Makanan. Iya. Makanan anu itu. Enggak ada loh makanan anu enggak ada. Anune sapa? Anune sapa? Anuku ya. Kamu mau dodol. Di dekat rumah saya ada makanan. Apa itu? Namanya toplek pli. Apa? Toplek pli. Sik, Iki panganan opo? Wah, aku gak. makanan gak Sampeyan powe. iki dalange ora ngerti toplek pli. Lah aku ora tau dolan ning omahe Sik, kono. tak rungono gak powe nak. Makanan
Iki mau tas krungu panganan kuwi mau iki anyar neh. Kalau bendoro. Kalau bendono iki anyar neh. Apa Mbak panganan apa kuwi? Toplek pli, masa nggak tahu? Itu bentuknya Kok sep Apa to, Dok? itu bentuknya teksturnya gimana itu? Jenengan nggih mboten utus Pak. Urung ngerti no. Toplek pli niku Heeh. lento gaplek dikepeli. Oh alah. Lah kowe ngomong toplek ngono anak. Aku ya sebagai laki-laki keri no. Oh ala kuwi niku kesukaannya itu. Kalau perempuan macange Ya. kesukaan makanan-makanan tradisional, Betul. beliau itu pasti suka dengan keindahan. Ah. Kendian sing lawas-lawas koyok kebaya seneng, enek kebaya anyar ngono ndang tuku. Ini bocah kaya ngono. Apal teko bathuk-bathukane ketara. Senine Keseniane oleh. Ngono ya. Yang nomor 2 namanya siapa? Adik namanya siapa biar kenal semuanya. Selamat malam. Malam. Nama Malam. saya Ambar. Apa? Ambar. Ambar. Oh, Ambar. Ini budene jenenge Jembar le. Adik Ambar. Adik Ambar pi dalam saking pundi nuwun sewu? Salah 3. Oh, salah 3. Berarti Oh. untuk pitu. Ya, salah 3 berarti oleh 7 bener. Kuwi kutha kok iso. Utah kuwi kok masam. Lah kene salah 3 ya jare salah 3 kok. Solo 3. Soalnya kok Dok, masih single apa udah gedabel? Masih udah punya pasangan. Nah, ngono jelas. Single ya, Dok? Oh iya. Kesukaan hobi apa, Dok Cahayu? Hobi menyanyi. Hobinya nyanyi. Kalau sukaan makanan apa? Nasi goreng. Nasi goreng. Bocah lah seneng nasi goreng. Anak itu perempuan suka nasi goreng. Ya. Itu mandiri. Bocah kaya ngono iki mesti mandiri. Sawaya-wayah kepengin gawe dhewe iso. Dadi pengen mandiri. Sukanya pedes apa enggak, Dok? Enggak. Enggak pedes. Enggak suka. Pelak wong ra seneng pedes sih enggak suka tantangan. Dadi alus tok uripe dhewe. Kowe ora percaya aku kuwi. Lha nyapa? Dhek seneng sego goreng, nek ora masak dhewe kok. Beli ya? Beli. Sing masake jange. Oh iya nih, tapi beli. Kebanyakan beli. Iya. Beli nasi goreng. Iya. Wes aja dirapi boros gitu tadi. Kok iso malih kuwi lho. Wes langsung boros. Jare mau mandiri. Enggak kane mandiri boros we, boros. Berarti Dah to. Berarti enggak bocor berarti. bocor, dari kan bocor. Itu yang nomor 3 itu. Nomor 3. Wah, gila. Wah, manik kok beli rek lagi. Wah iya. Iki matanya kelelak-kelelak. Ya koyo bojone seletem. Heeh. Lah kuwi wayu, bojone seletem awireng. Ya awayu lho, Pak. Adik namanya siapa cantik? Ya, kenalkan nama saya Winong. Wino. Iya. Rumahnya asli mana, Dok? Aslinya dari Tulungagung. Oh, Tulungagung, Jawa Timur, sama Iya. dengan saya ya. Tonggo. Iya. Adik Winong, kesukaan makanan apa, Dok Cahayu? Itu Rondo Royal. Rondo Royal. Iya. Cek to Itu- panganan kok aneh-aneh. Iya no, tape lho, Bos. Sing mau toplek pri saiki Rondo rondo di royal. Royal. Wis gak payu blas rondone kita. Sing apik sesuk nganu awakmu. Sik Ono. digenake sik rondo royal Rondo iki royal panganan kuwi piye? piye nek nggunamu? Itu loh tape goreng itu loh. Oh tape telo digoreng. Iya. Telo, telo. Apa kae? Heeh. Digoreng nganti mekekeh ngono kae to? Ya. Weh, nak telo pohong disigari digoreng nganti mekekeh niku mboten anu, mboten rondo royal. Lha apa kuwi? Duduk keplekang niku. Oh iya. Iki rondo. Rondo ya? Royal. Iya. Kesukaan Rondo Royal. Iya. Kesukaan yang manis-manis. Iya. Bocah kaya ngene iki mesti senengane calanang sing ganteng, Bos. Resi Masa? putih, iki mesti. Yo nek cah wedok mesti yo senenge sing ganteng to, Mas. Tapi sampean seneng kriteria laki-laki yang gimana coba? Iya, tipe saya itu pokoknya tingginya harus 180 ke atas. Oke, terus? Ya, dan yang pasti tidak dalang. Oke, terus mari kono ganteng, Ganteng ya pasti. sugih, Ora masuk aku. Smart. smart, oke, Iya. terus putih. Iya, boleh, Dok, boleh. Yes, jodohmu yo. mati kata entek. Angel golekane. Rapi Jenenge kriteria. Lah apa? Gede dhuwur ning sing ora dalang ngono ki. Ya ora gelem. Kalau dagelan minat ya sama dagelan ya? Iya, bisa dibicarakan lah. Awas, rendem mulai jenenge bojomu boko. Nyapa awakmu kok iso takok kalau dagelan minat ya? Kalau dagelan minat ya. Ora mungkin karo awakmu. Lah nyapa? Lah awakmu ndek bojo.
Ya ora masalah lah. Apa awakmu nganti 180? Ya ora. Sak meter punjul sithik. Iya kurang aku kurang. Ya terima kasih Winong, terima kasih. Iya. Itu yang nomor 4 pareng nama. Aduh, pareng asma kok pareng nama. Namanya siapa cantik? Birgita Ayu. Bir apa? Birgita. Oh Birgita. Rumahnya mana? Kediri, Jawa Timur. Oh nggak ada jaranan bos. Kediri Jawa Timur. Ya, Masih single? single. Oke. Kesukaan hobinya apa Dok? Kesukaan hotdog. Hotdog iki lho. Aja, Pak. Ih hotdog. Jajan hotdog hotdog kuwi luar iki lho. negeri, Pak. Mudeng apa ora? Hotdog. Hotdog Kowe iki nek lho. dijipuk toko harfiah bahasanya Inggrisnya hot itu panas, dog. Mosok kiri Lagi bocah iki terabul tok patokane. Wong iki lho hotdog iki roti, tengahnya diwehi sosis, dhuwure diwehi roti kuwi hotdog iki ngono kuwi. Desa. Oh, desa. Santem wis. Santem ya apa rohmu cenil iki lho, Tem. Lah aku senenganku cenil kuwi mau. Masaku. Oh, hotdog. Suka hotdog. Oke. Hotdog. Kriteria laki-laki yang kayak apa, Dok? Pengen roh aku. Sugih, bondone oke, mobile oke, Wis tanah pindah situ ae pindah. Lah kok pindah? Sengentekne rejak. Pindah. Yo ngono kuwi wong Wis, wedok. wis. Ini yang ini namanya siapa cantik? Halus kita ini iki. Ya, kenalkan nama saya Oh, Okva. Iki. Iya, Pak. Bojomu jolo iki tombok Mario. Ora apa-apa, Pak. Tombok Mario. Ijolo iki. Ora apa-apa, Pak. Lilanono aku tak mulih sik. Wah, alah disentak bojomu emang keret lele. Mengkerik piye? Siapa namanya tadi? Okva, Mas. Okva. Iya. Okva asli dari mana Okva? Kalau lahirnya Wonogiri, Mas. Tapi Wonogiri. besar di Sidoarjo. Oh Sidoarjo. Oh, nggone lumpur Lapindo. Iya. Sekali tempur Dilap dulu biar tidak kendu. Lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo. Iya. Kalau magetan Makin dilihat makin gregetan. asik. Surabaya Surabaya kuwi suka diraba tapi bikin berbahaya. asik. Lah pacare itu Gorontalo. Gorontalo apa, Pak? Burung diapa-apane wis tela-telo. Sorry Pak, sorry. Sisih rosok. Dari Sidoarjo ya? Sidoarjo ya? Iya. Kesukaan apa Nduk Cahyu hobi? Hobinya olahraga. Lari. Berenang. Renang, Pak. Napasnya dawa. Ini. Apa itu? Ora sabut cetakno kuwi. Pakai ini. Berenang sama siapa? Hari apa lo renang? Sabtu renang enggak? Sing piye? Kamu itu loh kalau renang hari apa? Sabtu ya? Ya, Sabtu apa Minggu? Minggu biasanya minggu. Sabtu aja lo besok renang sama aku. Lah modelmu tawa-tawa. Lah aku lo duwe renang ning omah. Ya bener jenengmu percil. Tapi nak renang mboten gaya kata. Lha apa? Gayane gaya batu plung. Ora, aku ora tahu ngono kuwi. Nyelam aku nyelam. Nyelam mau nganti semaput. Dalam kok ditulungi Basarnas. Dok Cahayu Halo. suka renang ya? Iya. Pernapasan panjang. Ya, Kalau lumayan. makanan biasa suka pedes ya Dok Cahayu? Suka pedes banget. Mas. Banyuwangi Tahu. le. Banyuwangi le. Omahmu madhep kidul to, Dok? Ya, ngerti ya? Banyuwangi. Ngerti ya? Ngerti, Pak. Omahmu ngarep nek lawange to? Iyalah, jelas. Iya. Ngerti to, Cak? Duwe ruang tamu ning ngarep. Punya. Mburi nek pawone, Ya. andeng pawon nek sumure, Ya. Banyuwangi. Aku tak takon, sebelumnya sudah pernah omong-omongan sama Mas Percil belum? Belum. Awakmu kok ning buritan omah enek wit rambutan papat. Iya. Enek ning ngarep wit gedang. Kene. Loh, kok kleru? biyen Ono enek Banyuwangi lho. biyen enek jaman mbahmu enek biyen. Jare sapa? Jarene sopir-sopir. Lemu gawe-gawe iki lho. Tiwas aku luwih percaya kuwi mau. Ya, terima kasih. Wes kuwi jeneng Ya. genah kuwi anu Apik, Pak ya. garingane bocore halus, ora nemen. Oh, iso-iso ditambal. Ya mau ngeses. Coba yang pojok sana, kamu jangan ketawa, kamu nggak boleh itu. Ya, namanya siapa cantik? Nami kula Putri, Mas. Oh, nggih, Putri. Putrine sinten? Putrine tiang. Nggih. Putri nggih. Nggih. Putri pidalem sang putri nuwun sewu. Saking Solo. Tasik dahar nggih.
Tesih. Oke. Takonmu gak kowe enak kuwi lho. Lah piye? Lah piye? Wong urip lho gak kate dahar Iki mau lo tas mangan. Mbok kira poso terus. Lah iya, nun sewu. Daran remenane napa nun sewu Mbak Yu? Mulai Solong kau Riki. Riki. Sik Riki ponakanku lho. Iki kok mangan Riki lho. Oh sik lho, masa ponakanku sampean pangan. Lo senes. Senes. Riki Mata Riki niku napa? Riki kau Ricaki. Gusti Allah ya Allah. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Aku kumpul aku yo Gus. Tapi mau diwenehi Ya enggak apa-apa. yo ora kena. Masa Ricaki Kula tak ngambil nggih. Monggo. Saderenge mangke wonten bintang tamu lagi kula tak Nggih, ngambil. monggo. Dua. Yang cantik-cantik itu. Ini tiga ya, loro. Siji loro. Jadi Cantik semua. Ya cantik. Angel aku milih koyo angel. loro pinggir Wes, kiwa. ayo pilihne seleh, pilihne. Maju rene le. Kene le, niki kene. De Okva. Deokva. De Birgita. De Brigata. Nggih. Sama siapa? Dua aja. Dua. Sini bir. Bir. Sama Okva sini. Ah, oke. Bir. Wah, lagi le. Yang ini lho, Pak iki kok kaya preman iki lho, Pak. Preman piye to yo ora to kok Mas. Wow. Cah halus e koyo. Halus koyo ngene. Alus apa alus sama aku ning ngene lho. Lah gawan bayi ya. Karo Mas aku. Adek, Cahayu. Nembang ya enggak Cahayu. Agak maju sini, agak maju. Oke, biar dari sana juga kelihatan, sana kelihatan. Kalau nembang kesukaan nembang nopo? Nun sewu. Nembang napa? Nembang nopo? Kesukaan aja. Kalau dangdut bisa dangdut. Oh bisa. Oh iya, bisa. coba nadanya mayor kakak, mayor. Coba mayor. Oke. Manut. Oke. Ya, mayor itu. Suara rintihan. Wah, kok kelawasan tem gue tem. Tem. Bisa es metu nang etan kono. Ya. Statue ya. Oke. Statue cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Itu ya. Jadi karo dangdut. Statue Nelan cuek baru dangdut. Itu ya Pak, kasih hentakan. Berarti maju mundur kan ya? Ya maju mundur. Kasih hentakan dong. Ini ada statue cuek baru malu. Aduh adik ini. Gitu ya. Kasih nyut. Nyut bisa iki aku. Iya. Pakai nadut maju. Recil. Kowe madhep rono lang, kowe lang. Kowe Ngene, madhep rono. Urusanmu debok lang, madhep rono. Ngene iki aku kudu ngadeg nang kono. Cok. Pak, Ndak boye. Ini sampun digaris-garis. Dalang bagiannya niku wayang kali debok. Dagelan niku sinden-sinden niki. Sikil mundur, rada maju. Ngerti ya dadi dagelan aku. Kakean. Kula ngene terus aku ngene lho gak kena. Oh iya. Hadap sana. Oke, agak turun. Dek. Oke. Kedan. Hop. Oke. Iki agak mundur, ini agak mundur. Masuk. Ya. Ayo. Statue. Ayo. Statue. Mas, Yo. Pacare pengen delok kok kono pacare. Stop. Aduh, rime blong, Bos. Rime blong. Lah mau Aja kecepatan ngene lho, Nduk. Statue selan cuek baru mah. Asik. Ngono lho, Nduk. Enak lah karo aku. Tangane berarti ning. Yo, tangane ning dhuwur. Nek nek sing tangane ning dhuwur kram akhire asam urat Nduk ning ngene. Lah awakmu gak itu. Pakai nadut maju, ya Pak. Statue. Wale. Dutmu ki maju aja mbok Saya maju. Ya salah. Statue stedut. Nah, ngono lho. Asik. Awas. Asik. Bocah. Anu niki klepedol. Ketake wayah reparasi. Busine mbrebet. Taslim seneng Taslim. Ayo. Taslim langsung semangat. Pak. Kok sik golekno terpal ngono gak enak to.
Makasih ya kena Pak Taslim. Iki urung sing iki, Bos. Wah. Iki wis petingan. Wah. Iki lar aku sing ngatas wis ora kena. Luar Coba, biasa. Oh, tanganmu lho, tanganmu. Iki padha karo adikku dhewe le. Lah apa? Angger sinden ayu mbok arane adik. Iki adik Sidoarjo bocah iki padha karo adikku. Lah teko sapa? Ya sapa? Ya dulur kok Nabi Adam lah ya iso. Maju. Rada maju. Tapi aku yo Mas ya. Samene Mas. Rada dek. Bobo, iki rada mundur. Iki undurno rene. Iki. Oh, ngenamu lho. Iki. Rada mundur, muga. Asik. Piye ta Mas? Iya, Slim. Pacil. Nyapa? Ijolan delok. Alah, ormas aku kono. Coba. Coba 3 2 1. Lho ngene pegak iki. Iya, Wes to, tanganmu ning endi aku gelem ndok wis to. Iki dalang nyapa yo melu. Weh, aja neko-neko lho. Weh, aja neko-neko lho, wis sampe kono. Yanting kempos kowe masamu. Lah, kuwi ning kene ya menak, ning kene maksudnya joget iki lho. Ora masalah kuwi, pikiranmu iki negatif masalah. Lah kowe malahan wong aku ora mikir piye-piye. Ini tutup ae ben gak ngelirak-ngelirik. Iya. Iya. Temen sumpah aja. Bosok lagi. Ayo, golek vitamin. Asik. Ayo, 3 2 1 coba. Statue. Lang, gua aja ngurut-ngurut lho. Luar. Wes. Wis pagi. Urusanmu iki debak kuwi lho. Dadi dalang malah sorong ngene iki. Lah wong iki penake kaya kene nduk rada agresif nduk rada. Slim, gentenan aku kono Slim. Ora kena karo masa kowe itu. Rada agresif. Iya, rada cek gitu loh. Entakane sing penak, ayo coba. Wah, entakan ini lho. Entakane. Set, ayo. Statue. Oh. Jare entak. Pak, aku kok kaget aku, Pak. Aku suwi-suwi rumah saya kaya ning Israel lho, Le. Lah piye to? Lah kaya rudale Iran nek. Ruk. Jare kok udah agresif, Mas. Kowe aja banter-banter. Lah agresif. Jare kok Kowe ora agresif, Dok. Kowe pedhot kowe iki. Kene, aja ngono, aja dadi gawe perasaan ora terus gerakanmu geyet iki. Ora sampai ucul nemplek ning terop-terop piye terus. Dadi mlakune kalem teko pucuk mak dul. Bengi iki sintone ilang iki bengi. Gak nyintoni blas. Ayo 3 2 1 ya. Statue. Asik. Yo iki lho sebenarnya. Halo dong. Awas. Gusti Allah. Nyapa. Udin, sing ngeke sesone melu sut. Tapi bonsai niki ketingale lare-lare kali niki bonsai luar biasa. Niki kedah duet kalih kula. Lagune wis genah to? Apa? Lintang Asporo. Ngaten. Oke. Sembarang. Oke. Gua guyu, Bro. Oke. Aja anu. Tukange sekso arep mutung. Pelinteng kok. Kon iki lho jenenge Gayeng niku atas ngaten iki. Gayeng niku MC Medion. Kuwi dulure dhewe. Atas Gayeng. Nggih, mangke ngeten. Gayeng niku nggih ngeten iki penonton iki tesih kepak komplit sing nembang ya suarane wis ora nguciwani, Pemaine saya tambah semangat. yogone tambah semangat. Ini yang dinamakan kekompakan di atas panggung. Lagi nonton Pak Jangi. Semuanya saling bersinergi bersinergi antarane masyarakat, ya, paham ora? karo pemimpin ada di sana masih nenggani sampai sedalu natas. Ya. Ini yang perlu dicontoh Betul. oleh masyarakat lain. Acara-acara nyadran seperti ini harus kita lakukan setiap tahun. Ya. Kalau perlu 1 bulan 4 kali. Apa meneh nak nyadran ki mesti Bulan 4 kali. 4 kali. Wis ngawur ya sampe Iya. kumpulin. Lah menika emang pamundutan mbok bilih sak lintune budhe kula. Nggih. Budenya menika Nggih. nyuwun sinden ingkang sing ajeng menika saking wetonan saking Jawa Timur asli. Sing wingking menika wetonan saking Jem Setan Pri Prayangan. Elo-elo Banaspati rempeyek kacang ijo. Menika sinden wanita Rainaga nggih. Menika mbok bilih badhe ngersakne ndasipun saged menika damel kepala manyung.
Iki mbok padakno karo sayur. Maju. Adik. Iya kakak. Ini namanya Dek Proborini semerata jenengan. Oh nggih. Sing nembang zaman tahun semanten menika selindro. Oh, iya. Enak jangan asam kecut niki. Paling kucing kok ngono. bawa caping gunung ning Madura niku. Selamat malam ning Probo. Ya ampun, Gimana? senang nggih bertemu kembali kali jenengan. Kolaborasi lagi. Wayang CJ dhewe. Nggih. Mesti iki kae. Iki siji dhewe kawedar. Iki kawedar iki. CJ dhewe kawedar. Oh, CJ dhewe kawedar. Sinar karya gitu. Oh, berarti Oh padahal. Berarti sinar karya. Lek Piye? tasik imut kula, Pak. Penyanyi. Lah kene iki. Alah sing Sing tengah ajeng Indomaret sing Pas nyalwa ngene iki. Ngene iki. iki mau mbok pamer nih cilikane sambel kemang. iya paling Kula niki lho, Mas. Bos. Macangi. Nggih menika sinden sing bakulan emas nggih nika. Iki lho, Mas. Bakulan Mas lho. Bakul emas niki. Sugih no. Dodol emas Oh iso dodol Mas. Mas, mari Mas. Ora Mas. Aku yo ngemis jenenge. Nuwun sewu lho Om Arif, Pripun kula nih? niku ten pundi-pundi pancen beto Mbak Yuniki kan Oh, nggih. kembar. Niku Kembar. kembar lho kula kali Kebayak niki. jari kembar. Kebayak jarik kembar Nggih. sanggulan, nggih make up niku padha lho Om. Jenengan niku napa semerap lek Pak kok iso ngono to, Pak? Kuwi le kuwi batu alkalin le jelune le. Nuwun sewu Om Arif, jenengan semerap nuwun sewu bintang tamu sing ten Jawa Tengah niku lek wonten Mimin mesti wonten. Ene Apri to. Apri Mimin. Lah, enten to. Nggih, Lek- enten. Lek ten ngriki wonten Dek Minong mesti Ya nek Brigita. Oh. kan gandeng. Lah nek enten kula berarti Urung karuan nenek aku. Ya ora kompak. Awakmu kok iso ngomong ngono kuwi lho. kompak Budale dong, Nek. ngebis aku basale. Jare pasangan. Pasangan. Ayo pasangan maju. Neng kene Iki ya malah paling enggak nembang, sing Nembang. kompak awak dhewe. Contohnya kaya- Aja isini-sini. Pelek. Apa ki kenalan. Iya, Kenalan. pelek. Iki lho kenalan kaya iki. Tang batang kenalan kaya lho. Batang. Kenalan. Jenengmu sapa to, Nduk Cahayu? Napa, Lah iki kan wis masyarakat? kenal nggih ngoten Mas Cani. Nggih. Nyi Proborini. Proborini. Bareng asma sinten to, Nduk Cahayu? Nyiliti, Mas. Oh gak apa enak ngono. Lengkape Lengkape. nyiliti balerina cappuccina. Iki lho apa kok iso malah kok iso tekan kono ki lho. Masa awakmu anomali? Anomali apa piye kok itu lek krokodilo. Kowe aja ngomong anomali engko tak jak nembang kon gak iso malah tak kongor lho ya. Ayo. Ini ya jelas iso to. Gampang mongor dek saiki. Iya, iso ya. Galak kuwi. Rini iki jadi siden po gali. Ngomor bareng. Coba Ayo, nembang ya. belok. Jadi kendangnya Oh kendang. Mas Mesti kendang. yo anu lho seragam karo yoga-yoga lho. ya iya wak kekompakan awak dhewe Rombongan. lho entahlah. Darani awake dhewe panti asuhan dadi kembar karo yoga. Rombongan. Rombongan. Dang tok detang tok detang. Ding tipis-tipis. Asik. Awas lho ya. Iso ora. Golek ra iso di Iya. Langsung pakane nyambik. Iya. Dang. Patapim, patapim, tralalelu, tung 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 sahur. Patapim, patapim, tralalelu, tung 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 sahur. Iso apa ora? Hadirin sekalian, malam hari ini berkumpullah para anomali. Siapa saja? Dari sana ada Cappuccino Assassino. Sebelahnya ada boneka Ambalabu. Berarti aku wujudku kopi. Kopi, Aku kodok. kodok gawe ban. Dan yang sebelah sini, simpan sini bananini. Wujudnya apa? Tek matamu kok iso. Sing sabar yuk. Sabar yuk. Long dandan ayu-ayu kok iso. Iya iya sorry. Terus lho ya. Terus Dan yang tengah adalah Tung Tung Sahur. Jaritane wong seneng tunggal saembale. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Iya iso lho. Melati lakok dijujuk pitik. Asik. Bapak Hendri. Asik. Aku lo nyuwun duwe.
Asa ujung-ujunge Jono lah ndak boyeh lah ndak boyeh. Parian, Parian. parian. Apa njaluk dhuwit barang maju lho nembang ana wis contohnya kok aku lho prop aja anu prop iki panu iso cekok. Seneni Pak Dalang to Mas. Seneni Pak Dalang aja ngomongin dhuwit. Iki wis dilunasi. Iki dalang kondang to Mas. Kondang. Ki Arif Sarmadi iki. Sarjana. Arif Sarmadi. Tulisane ning banner ki Arif Sarmadi. Sarjono. Kae lho tulisane gowedi dhuwur kae lho. Kowe iki kleru. Lah sinten? Wong Sarmadi. Arif Sandirono. Paham ora? Dus. Allah. Nek nembang sing apik aja anu. Ijen. Sampean mau kan wis setuju to. Wis. Modele Jaipong Dangdut. Jaipong Dangdut. Iki ya. Oke, iki lho dolan rungokno, kupingmu rungokno. Iya ya. Cekok. Iya, Pak. Aduh abang bukan maksudku begitu. Oh, dipelok nih. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Asik. Sedikit kan bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yuk. Tekmu tekku tekmu Tono tekku. Nek iso tekmu tekku. Walah. Waduh. Ya kan, heh? Badar wujudmu. kok ngono to dadine. Reja-rejaning jaman. Lah kok kembut-kembut le. Bayi po. Iya. Lah kok kembut-kembut ngene. Nyapa Mas? Oh, ana apa, Bu? Lah kok iso gundul, pelontos, bunder koyok pentol. Ning jerone koyok enek anake. Reja-rejaning jaman tak jenengne pentol beranak. Tok tok. Oh alah, tak sawang-sawang, tak demok-demok, kulitnya bentuknya kayak kulit tahu, tapi bentuknya kok bunder, bulat-bulat gimana gitu. Rejo-rejaning zaman tak jeneng nih tahu bulat. Tung tak. Tung. Aduh. Nyapo. Lah kita sawang-sawang kok enek banyu warnane putih. Bening untuk putih. Bening tanpa warna lho iki bening lho. Kok bening kuwi kok. Dhisik bening saiki dadi putih. Reja-rejane jaman tak nane pangkalan truk banyu putih. Gak usah. Gatung ngawur gak. Ono to iki mau lho setuju paling enggak versimu apa ngono. Yo di Probor ini apik sing nyanyi. Iki lho, aku wong telu lho so setel. Ayo, tang tung dedang, tang tung dedang. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Ndi bocah iso ora kuwi lagu apa? Goblok. Peko. Ora ro TikTok. Viral. Padahal kan aku ada. Iso alah mek. Iki lho, ngene ngene tok lho. Anu macang jenengan teng Jawa Timur katelah dalang statue. Iki lho. Ojo nganu netizen wong Saudara. Ngene tok. Mek krawus. Ngene. Aku suwe ra ngene, Dir. Arangku ngene yo. Tiga tang tondet. Iki tak pernah ucap Hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Iso. Nek mengono yo enteng to Mas, kok Ya. ngene opo? Iya. Lah paut ta iso. Iya ndak lek iso. Ketoke gampang tapi asli. Angel. Mas. Lah teko mburi koyo wasite Baren ya. Mburi. Tak pernah ucap hello pergi ke melambe. Lah kok ngawur. Iki lho. Iso ngawur-ngawur. Harimau. Hamimau.
Kene nembang sing apik kene. Nada Mas. Wis nembang dhewe. Pun kersane nembang dhewe. Nembang dhewe. Wis rasa musik-musik aku. Yo pamerno suaramu karo warga undangan. Minor. Minor wis. Seneng mbok nyanyekno ku lho. Aku pamer. Oh apa anu sing dangdut? Oh iya, oke. Minor. Niki lagu dangdut sing lagi viral saat ini. Ah. Iki dari isi. Tolong mulai nom. Iya, nom sehat. Lalu madu sene Bisa tahu nom. Ini nek ora dideleke Pak dosen-dosen kanca-kanca iki lho. Bisa dalu, Bude. Apa begini? Apa sudah Pakde, Pak? Apa radio Pakde? Bisa ini anu Miss Universe. Ayo. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Masa gak ngaku Engko mari ngene nembang karo Budhe lho. Caping gunung lek ora Budhe kok. Cek awet lho. Dek, iya lho, iya kowe ngenyak. Kowe mau wong takon mandeg kowe rene kok iso sik awet. Awet iki piye? Maksudnya, aku gak ngomong deh. Awet tetep dadi anu yang tuwek sehat. Ora. Terus nyambut gawe nek anu brigas ngawet ngaten lho. Alah ngarani wis tuwek ngono arek alah. Kowe ngarani bodimu piye? Tasik awet nem ngaten lho. Anu Ora ngaku nem kok. Ayo balesen. Kapok walesen. Balesen nek Ah, wani ini karo cacile tak bales kapok. Lho kok dieneng-enekne dibales no lele. Dodok. Piye? Heeh. Tak bales kapok. Balesen. Ayo ta. Balesen cek ngono lho. Nyilih tanganmu, Mas. Ya apa kok nyilih tangan? Bales kok nyilih tangan. Ora masaku. Engko nembang karo Budhe menika capek gunung nggih Pak iki. Tapi gunung panjenengan iku. Lah, Oh, nggih Budhe. Tutokmu tutuk nantukmu nyontong. Nyontong sik. Wong tuwa ki mung mengestoni ya. Lah. Nggih Budhe. Engko ya kuwi bayaranmu 50% ning aku ya. Rek pajak to, Mas. Ya kenekno. Ning ndi kene pajak kok ora Iki lho aku anu kepotong. Loh, Ya, bektine ya apa-apa. Biasanya aku min. Apa enek mine kok rumah saku. Minus. Lah bektimu karo wong tuwa ki. Nggih, Budhe. Iki prabarine iki biyen tanpa aku ya ora iso nyindek. Nggih. Kowe wis ngono uga tanpa aku ora urip. Nah, Ora urip. Apa aku iki gawe baterai apa piye to? Lho. Nembang sih. Entah. Nggih. Aku tak senilai. Nggih, Kan dhisik aku sik nom-nomane anu Budhe ya niki lagune anu sik sangang sasi lawase. Pitung sasi ya Pitung dong sasi. sabai. Aku kayak utang 2 wulan kayak. Berarti dadi tambah 9. Jane sangang sasi, Pak. Aku ora teko sih. Ayo cekaken cangkem. Oh, sapa ora lagu sing viral. Cintaku hanya kamu. Oh, nganggo ngono ya. Oh, Virale ndamel Cintaku hanya kamu. Ya ngene iki. Aku wis 3 dino ngene iki. Kaya anak kucing. Ora usah GA lho gak iso to. Kowe meneng tek lho. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Asik. Nggih, enak ora? Basa Jawa, basa Jawa. Versi Jawa. Versi Jawa. Versi Jawa. Nek belum tenanan yo apik. Apik bocah ki apik. Kelakuane sing elek. Lakune apik. Ya coba omong nih, Pak. Ayo. Ayo. Aja ngono. Iki sing marahi awakmu lho. Opo? Aku jane wong lurus lho. Alah wis Apa, Dek? Oh iya, Dek. ngomong. Iya, Dek. Tinggano. Grek-grek kabeh kowe iki. Kowe iki Kayak anu doan gede. kok cenanangan kok ngono. Cenanangan Piye gede. to? Mbok yo sing halus. Mamae kaya Aja mbok cepet, Dek. Lho kuwi ceplok sampean cepet iki. piye to? Kan kita ngandani ning malah pembunuhan. Iki le anu ndasmu ki biyen entukku anu nyidam melon kok ya iso persis ya le metune kowe. Lah badhe ndilat apa pripun? Kok kok nyidam melon koyo ngene koyo melon iki. Tapi ya bener lho Budhe. Ngendikane Budhe bener lho. Versi Jawamu. Jawa ya. Iya. Tresnoku yo mung kowe. Tresno abang jambu. Asik. Rinduku yo mung kowe. Rindu anget kuku.
delok wit gedang yen to uwa metu ontongi delok bocah prawan yen to turu ketok ontongi ontong gedang seditang ontong gedang ontonge Pak Hendri. Mas iki ontong gedange Pak Hendri lho. Lah ora mbok sebut kok. Ya sebutno ontong gedang lho. Lah kok ontong-ontonge Pak Hendri. Lah duwe ontong lho Mas. Masalah gak pas lho macane. Ora iso cocok lho. Aku lho nyanyi karo awakmu lho wis enek petang tahun lho kleru wae gumun aku. Nyanyi petang tahun iki apa ae, Bos? 1000 kutha kowe ora iso. Pirang tahun? Ora siji loro kae. 1000 kutha 2 tahun lho lambemu. Setecu ya ngono. Setecu setahun ra iso iki lho wis enek 6 sasi lho kowe ra iso-iso. Kleru terus. Kleru terus. Nek ra kleru ya ora lucu lho Mas. Ya wis. Ya kuwi nek diomongne. Tapi lak tambal ban iso lho ya. Oh iya, lagu Tambal ban lho. Oh, nek Permintaan tambal ban tadi lho pengalaman. Dali pacare iso tenan lho ya. Iso Mas. Tambal ban. Iso pengalaman aku. Lho, bendino aku nambal ban ning omah Mas. Ora lagu. Lagune lho, Mas. Lagu. Macedor, gitu lho, bisa ya? Iya. Ayo, misalnya anu apa kayak melodi, melodi, bass aku kendang, wes Mas, meneng Mas rokokan sik wes. Leren. Nek iso sampean istirahat ning jero ya Mas. Iya bener. Atasane ini lho maksudnya. Ayo coba. Akapela. Aku sing kendang, kowe sing melodi lek. Oke. Icik-icik ya. Besku mulih ke. Siap. Aku ora iki, Cil. Oh, co. Sampean arep gebat. Oh iya. Darat Semuanya kita joget bareng-bareng warga masyarakat Gondang. Mari ini nyanyi. Nyanyi yo. Kilo nyanyine kapan? Masa ya musik melodi ngangkat. Cangkeme kancane lho sampe bosok. Hei, 2 tahun lho Pak. Aku ngundang. iki sing ngendang aku ngebas iki melodiku sampak mimiren lho ya cangkeme. Aku iki pokoke lagu. Ngene lho, lagu dang to dedang. Kowe muni bengok sembarang. Mulai bengok. Pokoke nak fill in diangkat langsung Ngulak bengok. Woi. Yang ini lho Pak. awakmu wapal. Awakmu wapal. Apa lho? Dek iki yo ngono kuwi lho. Geding nih. Wis 2 tahun lho Mas. Ayo, Aku judek tenan. aku kene. Aku iki dadi seniman garjone enek tanggapan Lola wayang rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan mak jedar dar
BRI teko wah iki wayahe mbayar angsuran mak jedar dar FIF teko utang tok ya. wah iki wayahe ngangsuran cicilan mak jedar dar Bang Mekar teko utang tok lho. wah iki wayahe pelunasan mak jedar dar Pak Cari teko wah iki wayahe njaluk saweran dar Pak Hendri mulih Panitia lho, panitia lho. ora teko wedi Mas jajak bali mulih wonge Wonten panjuran wonten nembang rene. Diselan. Napa sakniki serbane? Siap. Oh nggih, siap serbane sekarang. Saiki Mas Hendri nggih. Aman Mas Hendrik, kalian kita mriki Mas Hendrik. Kula sing nonton tekan jeng. Maju. Ingkang surbanipun jenengan teng mriki mulai ngajeng mriki dari sana kasih sana 1 2 3 4 5 sampai 6 kita kondisikan nanti di sini. Mohon maaf dari panitia Mas Hendri luar biasa Mas. Nggih. Ini panitia tadi sudah nyebar sorban sampai Batang Kota kono wis mubeng. Oh gak Mas, kene tok. Oh kene tok to Mas. Lah mau sapa Bang kono? Kene Mas aku. Kene tok. Kita juga wajib bersyukur Cak. Ya, gimana? Israel Iran itu gambaran. Nggih. Nah, neng kono wis ora tentrem kaya ngono. Coba nek awake dhewe urip neng kono iso wayangan ngene iki. Wah, mboten saged. Lagi Sing jeler. Nah, mula awake dhewe mumpung isih diparingi seperti ini wajib bersyukur dan sedekah kanggo anak-anak yatim piatu. Siap, nggih. Wong ki ya apa to Mas? Beteke napa to ngenten iki? Kerukunan niku lho sing paling penting. Rukun agawe Satoso nah cerah agawe bubrah. Kerukunan niku paling penting, tolong menolong. Nek awake dhewe luweh nyapa to ora wenehi. Jer Basuki mawa biya. Oh, kok ngerti? Biasa Ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Ana caraka Nata sawala padha jayanya kepruk bata bangka minggata. Kok mesti ning kono lho mlayu ning geding aku 2 tahun lho ngono kuwi terus. Diupani. Harus selawat ya Mas. Oh iya. Sing Nadanya coba nadanya. Nadane. Siru mayor. Selawat. Iki mangke bar jam pinten? Oh, gampil iki. Cemanut. Kali yoga-yoga pun dinteni bis ya. Duduk. Bisa teko to. Duduk kayak Prasada kayak duduk. Kuwi apa ning Jakarta ning Yogyakarta. Lawan Bandar lawan Jibril. Ayo apa meneh? Apa ki jenenge kowe sing biasa kan apa mesti nembang. Iya, ngarep sik. Gambus. Oh, wene gambus. Sini dulu, kotaknya di sini dulu. Mriki kotaknya mriki mawon. Mangke melampah mriko sareng seret ngoten sekeca mangke. Tambah lagi kalau bisa kondisi Mas Hendri. Nah, ini sudah. Siap. Nadane. Siruit takoban. Nanti mriko, Pak. Sini sama ini cuma 2 nih. Beri'il qamar. Nanti mriko, Mbak. Saman make sing jaman sing rono, mbake sing rono. Lho, lah tengah piye engko? Siruit takoban. Kalih nego. Pak, ampun mlampah riyen lha kula dereng matur. Maju, tepor. Akeh mlaku, tak sawang sing kae 5.000 tak dodinge wong iki tak delok. Cari ya anu sak ikhlas. Aku suatu contoh nih nuwun sewu kula nggih, Dik. Ini aku nyontoni. Nggih. Yo lho iki kan nggih yatim. Sedekah iki penting, Pak. Ini. Jadi aku wis tenan wis karo wis sapa? Sewu sapa ngono. Iki pancingan no Mas? Pancingan. Ya. Iki mau udu 1000 ya arek. Apa enek iwake kok pancing. Jadi contoh sampean dagelan
dagelan kondang lho. Ditekani rene percil, sapa sing ora kenal percil? Nyapa ngetokne 5.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun niki damel panjenengan mriki sing kono lang wis njol Awakmu wis lang. Lang. Dalangi lang. Dalangi yo anu Aku yo nyontoni utang selawe sik lho. sedekah. Le, dompete le? Dompete sapa? Dompete Pak Hendrik. Lah nyapa kok. Paling tidak yo bocahmu sembuk celuk bocahe sapa? Bocahe kene. Yo. Ele. Siru takhbar amaril asmar baril khamar hadil mambar siru takhbar amaril asmar. Ora usah ge kuwi. Ora iki. Baril khamar hadil mambar tawar dilimpi purwil ausan mahat Atorik mino ahbar dunal ausar ahadunal Selawatan. Iya. Nabi Putra Abdullah Monggo maju Muhammad ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun niku jenengan lanjut mawon niki wayangane terus. Sedekah panjenengan. Lagi ngoten ta Mas Sange? Salidane Gusti Aman. Niku pamundutan wonten napa? Mari Niki wau saking Pak Carik wonten Caping Gunung, lajeng menika Caping Gunung, saking Buden. Karang Taruna. Karang. Desa Gondangan Dukung Gondangan. Nggih. Minta lagu Ayang-ayang. Ayang-ayang. Mangu peksi manyuro. Mangu sing piye to mangu? Mboten niku. Iki Mangu. kasempuan genti ya Le. Nggih, mboten napa-napa. Sing nom-nom kanoman wis do metu. Nggih, pun. Iki genti kasempuan. Nggih. Wayahe wong lawas tampil. Iya. Lorenza. Kasepuhan ning ya generasi. Generasi Bu Nyahni karo Mbak Proborini seperti apa? Ngarani kadaluwarsa rawani. Rene tak mut raimu. Mboten mangke kelomo. Aja sembrong mangke. Budhe iki Niki anu boleh sebagai penerus panjenengan kados Mbak Proborini sinden niku paringi pangestu. Terus nih dhisik kan anu Mas anu ngangsu to terus diterusne arek-arek iki. Iya. Banyu kok. Ngangsu kauruk. Ya. Anak-anakku kabeh sinden-sinden sing generasi saiki. Nggih, pripun jenengan anu badhe weling napa? Saya Mas weling. Aja ora ajar. Masa iku masamu budhe arep ninggal weling apa mbok tanu. Ora weling apa. Iki malah mbok Motivasi nih. Anak-anakku kabeh. Motivasi, nggih. Adetne dadi presiden sing bener-bener. Amin. Anu kualitas. Nggih, kualitas. Jangan hanya kuantitas. Selama ini saya karena kualitas sampai tuwek alhamdulillah. Isih ana job mengalir. Nggih. Amin. Kabeh biyen Niken Salindri ya ngono le tak pangku, Nduk. Kowe dadi penyanyi sing berkualitas ya. Nyatane dongaku apik. Mula aja sembrono kena dongake. Dadi laris nggih Niken Salindri dadi kondang ngono. Ya mergo dipangku. Mergo dipangku. Ayo kene tak pangku apa piye? Ayo wong papat, ayo ben melotot. Budhe, kok dongane ben laris Budhe. Nek kuwi jenenge ya ora kuat to le siji-siji. Wes segal Iki ya makede. Iki mau pesene seniore awake dhewe, ya ibune presiden awake dhewe. Bu anu iki ya aku ya karo
anu barang ngandani Priasi lho, Bu Priasi lho. Apa? Gelungane prias lho. Iya. Ya kuwi Prias apa ta aku ki sinden ket mbiyen kok kowe ki ngawur ae. Ya iki anu sanggule jenengan kan anu Sanggule jenengan kan Kewan ketinggalan prias to lho. budhe wae. Ala dalah kowe ki ra ngrasakne to Le. Aku rene mau ra gondras. loh, berarti ganti kacang hijau. Nyelil aku kerine yo do kabeh. Dadi aku nek kene ora dadi patah, Mas. Panyuwune Pak Carik dijenggleng, Mas. Oh, ngoten, siap. Ayo gentenan. Ayo. Aku sih. Nika anu Nah, ayo. Mas Percil Gentenan. Sikit melu jenggleng ra, Git? Aja, sikit butuh. Nganggo iki telah ditemukan tas bagi yang merasa Wes apa? gak ngerti Mas. kuwi tasku yo Le. Yo ono ulone lho. Kok tak celuk lale-lale. Kuwi lanang apa wedok to? Warrior. Hah? Opo enek barco. Kene iki enek. Nggih, Pak Carik. Setiap Agustusan kuwi ada lomba panjat pinang kan ya warrior. Oh, ngoten. Apik no Melu kuwi. ya kowe sok. Wanita rai horor niku lho warrior. Aku dhisik wis tau manjat to, Mas. Piye? Manjat apa? Terus piye? Ya akhirnya ya ora tak pinang wis. Wong masalahnya ruwet to ya. Ruwet. Apa minang ya ruwet. Tidak ikut. Manjat pinang lho, Aku gak melu-melu aku. lomba aku. Baca dhewe aku gak melu aku. Aja melo-melo, mari aja melo-melo wis. Mas Arif, Mulak-mulak kecipratan gede. Timbangane sampean tanggung jawab lho ya. Gak melu aku. Ade, Menyuruh ya sayang. siap, oke. Saben bengi nyawang Sing banter, Cok. Masa awakmu tedas, Kang? Enggak masalah, Bro. Yang penting suara. Dadi karo merem. Oh, kowe padha karo nyenyek, karo merem iki karo nyenyek. Pasti meresapi karo merem. apa rumah samu kowe mau nyedaki aku ta? Loh, lha niku genjang masa jenengan mboten kraos. Lha mek tak kempet wis gelem. Alah kamu dikepet tok ta. Layak enggak tak keri. Gentenan aku. Timbangane turu sore. Iki lho. Senenganku iki lho timbang turu. Sore. Timbang turu. Tak selentrek wis ya. Timbang turu niku to. Lah iya. Timbangane turu sore ya. Nang gondangan. Nah, iki lho. Nonton dalang Sunyahni sindene. Kuali, Dek. nonton wayang dalange Ki Arif Karjono sindene Bu Sunyahni. Oh, ngono ya. Dalange Ki Mangun sindene. Lho awas. Sone swara Gusti. Aku lho kon iku lapo? Awakmu pono. Giliranku lho. Nak no kene. Kowe mengko sayang. Nak nyeluk awakmu ki dudu nok, dudu nduk, dudu mbak, mbas. Lah kok Mbak? Mbak karo Mbak karo Mas. Mbak karo Mbak Mbak. Mon memajeng kon karo. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kok Madura. Tengok Madura. Jana. Luar biasa suara lo. Kuwi meneng yo aku kucing kok kucing gandeng. Apa ya? Kucing gandeng. Iki budhe pakai ngoten iku. Batang, beneran kowe lho. Iso jeglek ora? Iya, kowe sayang. Saya kok hami mau. Tengok nek mutokno, tengok apa wae. Lah tekmu tokno. Anu. Nembang terus tengkokmu. Kowe kayak gini, putri pengen.
Masa? Maksudnya tekmu cengkok sing kok duweni kuwi lho. Suara. Kesesel. Bude, namanya dia. Bude mboten saged iki, Bude. Osek. Ya. Urung wayahe susu ya. wayang kembang yo kleru. Wayang jengglek kok diisi. Oh, kaya keprok Manggala apa? Anu baju Manggala. Oh, Ngerti bro. oh ya bakti kuncoro. ayo persiapan. Kene. Kurang dhuwur berarti kurang dhuwur. Mumbul. Ayo dong, mati batu nentek mati. Masa durung jegleng ya wis gletak. Apa ora ngombe jamu mau? Jamu galian singset Mas. Oh iya, gak iso Hari arep mencolot gak iso. Terus nih. Umurmu ki pira ngono kok wis ora. Ki sami kalian jenengan. Ya ora iso. Drianten. Lah kowe iki uyuhku kok rumangsamu. Beyo break Jenengan kelahiran pinten? Lho, aku sadurunge Masehi. Loh, SM. Sadurunge Masehi. Sebelum Iya. Masehi. Sing asli jenengan kelahiran tahun pinten? Lho, iki lho gamelan ki ana donya aku wis ana. Tenan apa piye, Mas? Ora enek Loh, aku iki tuwek-tuwek wong lho, Mas. piye tuwa aku. Itu aku ora iso. Wis umurmu pira? Loh, aku kelahiran 86, sampean kelahiran pinten? Loh, 86 lah lagi apa? 86 6 goblok. 86 gede, Mas. Iya. Wingi aku bolak-balik. Ler, Mas. Iya. Sosok buntute 7 sing apik aja iso. Lah kleru ra mbok mestek kok. Polisi. Kleru ra mbok mestek kok dadine kok ngono ya. Udah kok ini malah apa? Madura. Iya. Madura. Tung. Dlang. Lekto. Dito. Lato. Dito. Wasik. Awas. Yo. Hey. Op. Wis ngono tok ae. Masalah de garapan apa? Harapan, Mas. Matur nuwun Bude. Lenggah riyen mangke lek mboten legah jenengan mambekane. Napasnya yo isih panjang lho, Mas. Banyu, Mas. Banyu. Aku baik-baik saja. Mboten apa nggih? Kula niku pun Ora enek banyu, Mas. pikiran tok. Banyu ge apa? Gua adus. Banyu waduh. Kok ngawur. Gantosan. Nyek banget rumah samu darane aku ki napasku cendak apa piye? Lah niki Mboten kula niku mesake namungan mangke lek jenengan ngeten pripun? Sopo tanggung jawab? Ya, matur nuwun ya, tak Nggih, bagus. nggih, Ada Dek. susulan WA nyuwun lagu Katresnan Sejati. Jidul niku. Atas nasi jati. Sapa? Jidul. senenganmu kok iso ngawur ngawak kae. Kok iso ngawur? Lah ya jidul ya tau nyanyi kuwi, Pak. Masa to? Ya. Apa sih tak boleh? Ayang-ayang no. Ayang-ayang. Ayang-ayang riyen mawon. Ayang. Sing dereng mau, sing dereng. Nduk sinten niki sing mriki? Winong belum. Winong. Nduk winong. Winong. Lho, Pinong iki lho, idola remaja masa. Sepoti lho, Bro, sepoti lah. Spot ayo. Wan. Sepot lah. Aku nek nyawang winong aja kelingan bojoku, sak kulit-kulitane iso persis. Wan. Padha ya, Mas. Yo, spot. Yo, Mbak Winong.
boy. Tak tung tudung tak tung. Tudung tak tung. Iki Budi Wijaya. Kuwi lodo. Ayang-ayang Dok pamundutane dari sinten panitia Karang Taruna. Niki mangke kedah diaturaken sebab Karang Taruna ini sarwa repot. Repot, Mas. Mulai kala wingi noto iki ngeroto. Roto. Pae sawah dadi kaya ngene wis luar biasa. Bener lho panitia lho, mangan sak mangan nang kono mang wis cemepak. Wah, sembuar Dan spesial juga buat ibu-ibu yang masak. Oh, terima kasih. Ibu-ibu Luar tadi yang biasa. masak di sana ya, sehat Tadi selalu. ada anu badokan apa itu? Badokan dengkulmu. Maksudnya Manganan lho. Iya sing mbok Yo lah kowe Jawa Timur. Iki ning Jawa Tengah. Jawa Tengah. Halus. Iya cara nggon aku ten badok Om. Lah, iya. Kan mang badok ta, Ga? Jawa Tengah. Dahar, Mbak. Jawa Tengah iki sing alus, paling gak basamu dagelakan. Mau lo ciri khas mau lo Iya, iya, iya. apa ben mau. Enak anu, Bartolo. Megono. Opo Bartolo? Guyon ae. Iki lho dimanfaatne. Allah, itu yo nyapo. Oh yo ora duwe rambut. Winong. Ini nadane kula cobi riyen. Siap. Mangke lah niki mangke jelek saya juga mboten sekeca kalih Pak Cari. Nggih no. Pak Cari niku remenane seneng penyanyi dangdut. Sampeyan yo tukang latih ya, Pak ya. Latih vokal ya. Vokal aku nglatih ngene iki cah loro ning omah turu sak wulan dadi ya. Dadi apa, Mas? Maksudnya dadi apik. Ya dadi tukaran karo bojoku dadi ya anu blas. Coba nadane coba. Ayang-ayang. Kang Mas kowe. Bop, Dok, rotok enek ngedene, Dok. Kang Mas, rotok enek ngedene ya, Dok. Lah tapi nak Anu, hentakan. hentakan. Iki kaya Karo ngeses. Kaya lakon minak jinggo nih, Pak. Coba, iya. Kang Mas. Iki. Kenemenen. Sing fokus, sing fokus. Kowe fokus kowe iki fokus. Gak usah mikir liya-liyane fokus. Mas. Nyapa malah jingong bareng. Kowe. Ngeses lho. Gini, contohnya. Saiba wis Saiba ngono lho. Oh, Lah, maksudnya lagune iki lho yo. iki lho. Kang Iki Jawa Tengah. Mas kowe sing Saiba itu loh. Nyanyi dangdut. Kenemenan, Dok. Sorry. Tak jae, Mas. Tak jae. Bocahnya ndi, Mbak? Pangkalan Banyu Putih. Kok rumah saya gue coba. Gang, coba 3 2 1. Kang Hop, wes, oke, ayo langsung. Ayo. Jadi Kaget iki. Sampeyan yo ngaget-ngageti. Kaget, Dok. kaget loh saya. Aku dhewe yo kaget, aku cedek karo kamu mbah, dredeg terus. Suarane apik, anu bocah ayu. Sampeyan tulung agung yo? Iya. Yo padha nek ngono. Sampai ndi? Uban. Ya. Dari Padha apa? Bane yo kado. Padha Pekok. Podo tune. Tumban karo tulung. Gue mari kondi, mau kancane nyambut. Pak, masa yo ora entuk. Iki cacah iki lah karo aku. Ora mungkin apene Pak iso mau anut karena sudah menjalin silaturahmi yang sangat baik. chemistry-ne wis kecekel ya. dan. Chemistry curigen ambek anu. Curigan dengkulmu iki. Dirgan lantas. Kuwi jenenge jerigen. Nyapa tekan lalu lintas barang. Margantoro. Hei. Kuwi kancane dhewe. Baru masak. Niki diaturi. Nuwun sewu niki tembang napa-napa saged. Ngono to. Selendro Mas, selendro. Terus. Sak selendro tok tak tot. Berarti diapani koyo Alah niki lho kalih kula niki. Niki manute kalih niki. Niki grup jenengan niki manute kalih niki. karo kuwi to manut. Niki namanya napa? Kuwi jenenge gaman. Iki lho jenenge apa? Wayang wi. Pusaka. Lah. Iya to. Oh. Apa kanca-kanca iki jenenge apa? Pusaka. Napa, Bos? Pusaka. Gaman. Ya, ora. Ya tak kono aja tak. Masa setahun lho Pak sampean. Iso lali. Wah, digerajakan ya. Gerak tuh. Ora gerajakan sembarang apa nyanyi apa sembarang iso bisa. Coba. 3 kali setunggal. Orang kayak coba. Ya sapira? Selendro Mas selendro Mas. Masalahnya pun cocok kalih kula lele. Kompak nih. Nggih lho, lah niki wayangan niki lah mboten dagelane kula. Cebleh niki Cebleh, Mas. Mas, kendangane Mas ya. Tak tungdelang. Apa kuwi?
Ora to. Kowe ora gawe kuwi iki aku sing gawe. Tak sodok ndelosor. Ayo coba. Kerajakan Banyuwangi. Iki lho dolan Mas. Oh iya. Raina bengi sing tau sepi. Banyuwangi sir-siran api gandangan gending asli Banyuwangi. Mahal. Ya, tepuk tangan kagem Cak Plecil. Kok apa ya ngono kowe digendiki apa ora kena? Enggak kena, iki lara kira jajal. Kudune iki ya. Sir-siran ambi Gandangan gending asli. Banyuwangi. Gimana? Asik kita. Asik ora? Enak ora? Enak ya. Ora mau ngawakmu tok. Elang. Kuwi mau jenenge apa iki? Iya, pusaka. Wah kok percaya karo ngono. Apa ya mungkin. Ora percaya. Lah buktine Buktine kena sir-siran ambi gandangan gendeng asli Banyuwangi. Ora, Dilon. Siji lho didokne agek muni. Kabar ya? Ora manut ditenono. Amplopmu sik tak gawe kabeh. Ora manut ditenono. Manut tak kecil. Dek, sae dari gini. Dek. Apa gua Bude pinter, Dek. Lah iki lho. Dek. Dek. Ora apa-apa ngene kok. Urung. Lah aku urung muni urung. Mosok sampean tuwek ya, mosok percaya, Bude. Percaya. Buktine yo muni lho. Buktikan Bude sebagai senior lo Bude yo. Sir-siran ambi gandangan gendeng asli Banyuwangi. Wah, aduh anget iki kene kene. Iso muni, iso mandek nek mak klekep jarene. Ora mung Bude. Sekso lho pinter iki. Masa iso? Masa iso? Pinter deh iki. Kowe tanggung jawab sih lho. Napa? Metunya. Iki lho pinter. Aku sing marahi biyen iki. Iya, Ndang. Jarene Mas, liyane to Mas? Jarene. Manut to Mas, manut. Sir-siran luar biasa. Loh, istimewa lho. Ono wong meneng iso lho. Ketua panitia iso. Iso kok Mas Hendri. Raja nek kaya Mas Hendri iki aku tenan. Mas Hendri kene iso. Ya iso. Pinter kok kene wong seniman kabeh. Raja buktene mandek pancen iso. Sir-siran api gandangan. Masih ketukane kacek seprapat tanggal muni. Ya muni kurang pengalaman. Ya kowe. Nek ngene iki tak cilik ya iso. Lho Mas Hendri lho iso. Kuwi apa mau jenenge apa? Usaka. Supaka. Pusaka. Saka. Sir-siran ambi gandangan gendeng asli Banyuwangi.
Ngono yo iso lho. Yo iso lho. Kok ngene tok, mepet ngene tok. Akan materi ini. Ora, lha Mas Dene yo iso. Ketua panitia Ketua iso. panitia yo iso. Kowe lho seniman kok kok men. Tak nonton Pak. Mantap jedot-jedot. Ini pancane kurang pinter, Be. Bego kamu sak kempet. Ya lho, ora kenal lho, tentang kamu sing pinter. Teknike. Sirsiran api. Lah iso. Aja nyepelek ki. Iya Mas ini. Apa jenenge? Iki lho Mas jenenge. Usaha apa iki lho Mas? Percaya. Percaya kowe. Aku ora percaya. Aku ora percaya. Ya apa, Mbak? Ya bukti to, Mas. Iya. Rong tahun. Ya, kalau benar-benar tadi gini, kecu aku rong jam. Jam muncul. Adakah Tresnan Sejati? Nggih. Ini jadi lagu duet, tapi nggak usah duet. Nggih. Semua aja. Oh, semua. Semua Siap. berdiri. Siap. Monggo lho nek enten sing nyawer mboten sapa kewo. Jadi siapke kok mosok ora nyawer ki kok. Ayo. Mosok ketua panitia bareng ora nyawer ki lho. Iki anu jemberan Mboten sedaya. guyon. Cindene jemberan sedaya iki. Iya no. Daya. Lodrok ya. Gaya. Selamat datang pengunjung sekalian. Aku kecil makin limbuan makin sampai jam kali. Walah aman Pak Jare. Biasanya mung sak jam lho Pak niku. Tak estu, sak jam wis Mas Percil. Iki mau aluse ya kena. Nggih. Anu nome ya kena, Nggih. tuane kena. Nggih. Nek wis kaya ngene njur arep kepiye meneh. Alah sampun komplit menika. Lah mula kuwi. Paketan sampun komplit. Mbok bilih paketan ngene iki lak benjing-benjing lak temriki malih ampun dinyang. Mas. Mboten kemawon. Mas Percil. Dalam Iki dalange kondi to, Mas? Oh limbukane sowo. iki jalukane panitia. Pot, dampot. Goleke karo gara-gara sengkleh engko. Pisan ae nek wis ngene iki. Aku dalang ngene iki tak hindari. Nggih, Mbak Limbo damar mancung sinupet nggih. Inggih Bule, Mbok lepat bilih pangapunten anggenipun gegujengan. Jawa sami-sami nek ngujengi aku aja banter-banter. Mboten usah. Lecet. Kripik gedang godhong telo. Oh, sik to. Sithik edang waton roto. Oke. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang. Menumpang mandi. Nah, Bila ada umur panjang bolehlah kita Menumpang mandi. Berjumpa lagi. tamu berjumpa lagi bersama RRI Surakarta. Sekali di udara. Tetap di udara. matur nuwun Cek, monggo nderaken. Iki Mas Cange. Ngatos-atos kunduripun tidak wonten Malang sukses. Nggih. Matur nuwun. Oh nggih monggo foto nggih. Badhe foto. Napa? Bisa ngersake foto. Oh. Monggo wonten pundi Kula tak pacare. lajengke lampah ya. Lha ampun. Sampeyan kene foto Foto. kono apene lakon mrene ya. Foto riyen, Mas. Foto riyen. Mas, foto riyen. Oh, mboten. Foto riyen nembe. Mriki. Mangke jenengan mandap Pak Cari. digantosi kalian Mas niki. Perang. Leganono sedelok bukakno leganono sedelok to. Leganono duduno sedelok. Lah, Nek kene upin-ipin. ya angkrek niki akeh dagelan bae. Nembe jam tengah kali 11 lho. Iki ketoke Sulomo karo Narji ya pengen ngadeg nih apa sih? Sabar. Monggo sedaya perangkat. Perangkat apa? Berani ki macan. Kali-kali sindene mriku mawon jumeneng ten mriku. Sindene jumeneng ten Ayo, mriku. Mbak Nyuwune Bae. pacare ngoten. Sindene Anu jumeneng ten jumeneng. mriku. Oh.